aku gitar, aku nyanyi, aku tak tukang son ya, tukang son. Lah kowe mek untar-untir. Udah pernah tahu sinden gabut belum, Om? Belum. Jangan ya, Om. Sik kan izin iki. Bah. Sing dicekel 100.000 sing dhewe 5.000 tok iku ya. Apa iki? Lah opo iki? Gelem. Duite anake. Saiki main film lho, Dek. Kowe kok ora main film ta? Lah aku main film lho. Loh, film apa? Lho Blue. Oh, anu toh selendang biru terus film ya biru. Film biru. Wong lagu ya nek selendang setro kuning ya enek, selendang biru ya enek. Wah, jan luar biasa sih. SMP apa wis SMA? SMA. Bayo. Sampan ki ora ngetutne perjalanane lho. Lah aku wong suwe ra pethuk kok ya. Sampeyan lho lek gak tak duduhi aku SMA lho sampeyan ngirone manusia SMP. Rumasane pangga SMP. Kelas 2 to? Kelas 2 to? 1. Nah, kowe wis kleru. Lah ya tahun ngarepe kelas 2. Sampeyan kira. Mas aku. Buat Pak Lurah, buat Karang Dagangan apa ucapan ini, Ken? Siap. Niki mengki dulur kula lanang among rasa. Oh iya, sing pokok anteng Pak De. Engko sik. Sehat selalu. Apa? Sehat selalu. Buat Pak Lurah, Pak Haji Tambit dan warga masyarakat. Iya, sip, alhamdulillah. Heeh. Hari jadi iki muga-muga nggawa berkah. Allahumma amin. Lagu napa ki? Lho, selendang biru lho. Anu tak duetane. Selendang biru saya iku lho. Iki lho tak duetane. Kok sing ana ning mripatku? Selendang biru kowe iki aja duet. Napa, Pak? Kowe gitar no. Kok pakai alat? Oh iya no. Kowe tahu takon belajar gitar wis budal porong. Sampun nika anu sinaune kudu gateleng sik. Lah ya melodi lho ya, melodi. Selendang biru. Ya, sing nembang siap iki. Niki kan iki Mas Klitik ben gitar. Iki kan leren lawak kapan-kapan arep ngedekne musik grup tabel band. Grup yuk. Ora wong dheke ya multi talenta kaya Kluthuk iki anggitmu. Nek Klitik iso melodi, dhek iso ngebas. Ngebas apa le kae? Ngebasi kasur. Wong ngebas kuwi nebas. Aku ngebasi musik kok ya. Aku ora sapa apa Pak iso kemek. Kae nyekel bas kae. Yo. Oleh kok ya. Gak. Apa ngendang? Gak. Aku tak Aku niken lho, sing nembang niken lho. Apa ngentrong? Gini, aku gitar, aku nyanyi, aku tak tukang son ya, tukang son. Lah kowe mek untar-untir kok. Coba njajal melodine demo. Demo. Mboten sah demo, Pak, langsung. Oh, langsung. Demo sik. Demo sik lek kuwi gitarmu tenan. Mas ki demo ki ora gitar lho, demo ki bayarane muda. Nadane papat. Demo. Nadane papat. B. Nggih, B. Ya, heeh. B. Tuk, siapa tuk? Siapa sing apik? Golek nggon lek nyare golek nggon. Kan panggung cilik kan? Disiarne. Masane kuskus ya. Sirkus. B. Gak iso. Wah iki opane penyanyi barang iki. Nah. Ral. Ben bosok. Ini kan wis kudu nari lho. Mergo dhek adem asine iki. Iki jane penyanyi apa senam lantai? Kamu udah pernah tahu sinden gabut belum, Om? Belum. Jangan ya, Om ya. Lah nyang apa kok gabut? Lah aku saiki gabut. Lah nyang apa? Lah ndang-ndang musike. Lah musik sik penyocokan kok. Kae iki engko ya awakmu lek selendang biru, iki engko paling mulai 2:30 iki, 2:30 lagi. Iki sik cek sound sak wen-wen. Yo, 1 2 3. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Penari latar tuh. Bukan nyapu aku. Neng latar ngono Mas. Ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Terima kasih Pak Joko. Sana benar latare. Balik tanganku ilang para rasa tresnaku. Sik kan izin iki. Bah. Sing dicekel 100.000 sing dhewe 5.000 tok iku ya. 1 sip.
Terakhir. Oh, terakhir. Ya. Oh, alah. Bapaknya nyawer 5.000 pede kok Michael Jackson. Nyawer kok ya ngerti irit bareng. Yo. Manajemen awer ngene iki, Bos. MS. Heeh. Yuk, sikat. Jogete kaya Michael Jackson ya, Bro. Indonesia. Brigjen bareng. Lo. Kaya sepatunya dengkeng-dengkeng. Ini Remong semi Brigjen. Ya, apik kolaborasi. Heeh. Sikat. Oh. Yen kowe jalo lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa endang ngomong apa tinyongko katresnanmu Kesel, Mas. Semangat. Terus di rumah tuh. Berat anyar. Saban. Iya mau kita maunya. Aja kau kandali karo selendangmu selendang biru semangane bundamu Iki lho balik. Endi to? Selendang biru semangane bundamu Masih bersama 5.000. bakal balik Ping 100 wis 5.000. hilang karena rasa tresnaku. Niken Salindri. Jujur. Paling sesuk urut paling Pak iki. Boyoke. Politik show. Iramane Pak, iramane Pak, iramane. Kowe njaluk sekop semanding aku sing nyekop. Kowe sekati sekop. Lah mabur to, sekop terus. Awas. Apa tinyong kok katresnanmu kowe calon mending aku sing alih yen wis mati aja bukan kali karo selendangmu selendang biru semonone alun koran mawarna bekas lampiku selendang biru semonone hilang bakal HP Nyawer cepot. HP bareng. Arep nyawer HP. Nyawer piye HP cepot. HP-nya disawerne, Bro. oh ditutone nek HP-ne cepot to Iya kan? Apa iki? Lah, ya apa iki? gelem. Duite anake. Awas. Terusan Pak. Kowe njaluk lebih anding aku Kaya nglupone duwe akeh men. wis mati Mainan nih. Tak punyane kan. aja bakal kali karo selendangmu enak toer selendang biru
Selendang biru sing ana ning pundamu ilang ra bakal bali tanganku ilang barang rasa Napa Mas? Napa Mas? Oh alah. Oke. Pon. Oke aman nggih. Oke, delok. Oke. Terima kasih dulur-dulur kene wis pokoke. Nggih. Nggih. Nggih, wayang. Niki wayang duduk orkes. Semaput. Oh, semaput, semaput. Pon muga-muga ndang sehat, ndang sehat. Oh alah semaput Pak. Nggih. Nggih. Mugi-mugi enggal sehat nggih Pak. Mugi-mugi sehat. Satu-satu sawane adem itu. Ya semaput. Semaput kademen. Nggih. Wis wae ndang sehat. Nggih, matur suwun. Yo, Ken. Ken. Selendang biru sing ana ning pundamu luntur tanpa warna bekas ning lampiku selendang biru sing ana ning pundamu ilang ra bakal bali ning manganku ilang barang rasa tresnoku selendang biru gawe pati Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih, matur suwun Pak De. Nggih. Pon, makasih nggih Bandul. Niki Niken Salindri, Watara kena dereng tembange ora ana liya ya kuwi Selendang Biru. Pinyen pinarak dhisik ora apa-apa, Nduk, leren dhisik. Modele. Lah kok sing entuk kono sing gitar malah belah. Lho, sing gitar iki. film ye Kalau wae ono Tuk. Wis pengen kabeh ngono. Walah mek nyileh to kuwi mau. Lho kuwi tiap anu mesti ngono, dilumpukke. tolong Heeh, iki tulungan kademen iki. Ya anakmu kademen, digendong. Tuk, kowe wae gendong Pake mau lho, Tuk. Kowe ya. Alah Niken iki. Awakmu Kit malah abot cilikmu timbang saiki. Lah nyang apa? Kok biyen silane gedhe abot iki entek saiki. Rumah saku pinarak rumiyin. Ora karepe kon nulungi, ora ngono kon